Shalom. Pamalsing kitab suci saking kitab Yeremia bab 29 ayat 11 ngantos 13 mengaten sabdanipun Gusti. Mong aku dhewe sing pirsa apa sing dak rancangke kanggo kowe, ya iku rancangan sing gawe karaharjan, dudu rancangan paukuman. Rancangan bab jaman sing kok karep-arep tekane. Ing kono kowe bakal sesambat lan sowan marang aku, sarta ngaturake panyuwun marang aku, lan aku bakal nyembadani. Kowe bakal nggoleki aku, lan sakrehne enggonmu nggoleki nganti temenan, kowe bakal ketemu aku. Amen. Gusti Yesus berkati.